Kowe ora nyanyi po? Lagu apa, Des? Arep ora nyanyi? Aku nyanyi. Heeh. Ya wis. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ojo nyanyi dielus-elus. Oh, wis ora oleh, wis ora oleh iki, Des. Liyane berarti bisa. Nah, ojo. Wong ngene kudu dilus-lus. Iya, iya, Anu, yo, ngono Iya, aja. iya. Ayo wis. Lagunya apa? Gila. Kasih gajal sih deh. Gajal. Heeh. Kelang gitu ya. Iso. Kok kowe kaya guyu ning kaya sedih kepiye to? Aku Curhat. curhat. Kowe ditinggal Tak ceritani. ditinggal rapi. Wong wedok saiki gantrangan. Kok Ngerti? iso? Aku wis ditenani mah minggat karo kancane. Masalahe iki ngene. Saiki ngene. Wakili. Yo. Saiki ngene, wong wedok ditenani lunga karo wong liya. Kowe Maksud- nek ngono ki. Iya, iya. Wis tenane entek bondo donya ya gare wong liya. Nek ngono iki hantangan ora. Alah, hei, Des. Wis. Saiki kok ora. Iki bakul lombok luweh. Ki larang kok ya saiki ya. Paling anu Heeh. Mas Rudi sesuk nek Citra Riba main meneh ganti meneh. Ganti. Yo Aku ora iki kudu wingi kae. Iya. Wis ya ngomong iki. Wingi rada Rapo. diga iki, Des. Alah luweh karepe Riko. Ngono wis. Yo wis, monggo. Yo, lagake yo. Apa iki lagune tes iki? Iki les iki no. Heeh. Angsun karepno bisa
Asik ya. Asik eh. Ya meneh menggo tanduk. Yang koneh no. Ya iya. Sira jatneh kok. Engko lak yo ono saweran. Lah iya. Ya, kuwi to ngono kuwi to. Iya. Iya ke soleh gedang ya. Kuwi saweran pertama kuwi.